Iya nak tepaan hilal, wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat Rasulullah, pokoknya hukum tetap. Usaha bisa lebih mudah kalau pakai Evermost, Mbak. Gak ngerti. Tenang, di Evermost bisa belajar buka usaha gratis bareng komunitas. Saatnya jadi reseller di Evermost, usaha halal, insya Allah berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzab, madaniyatun salasun wa sab'una. Utawi iki kubab tentang surat Ahzab. Madaniyatun, hiya madaniyatun. Di surat Ahzab itu diturunno ning Madinah. Salasun iku 3 wa sab'una lan 70 para ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Innallaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilaika mir rabbik. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhan nabiyyu he eling-eling nabi. Ittaqi wedya sira Allah ing Allah. Maknane dum tegese nglanggungna sira ala taqwahu ing atase takwa ning Allah. Wala tutik lan aja nuruti sira al kafirina ing pira-pira wong kafir wal munafiqina lan pira-pira wong munafik. Maksude ra oleh dituruti fima ing dalam perkara yukhalifu kang nyulayani apa ma syariataka ing syariat sira. Inna wa sa'tamne Allah iku kana ana sapa Allah taala iku aliman iku dat sing pirsa. Manane pirsa bima klan perkara yakunu kang bakal ana apa mah pirsa qabla kauni sedurunge dadine ma atau terwujude ma. Allah itu mengerti suatu sebelum wujud, tahu bahwa itu akan wujud. Maksudnya sedurunge wujud ya mun pirsa nek ape wujud. Hakiman tur dat sing bijak fima ing dalam perkara yakhluqu kang gawe sapa wa taala ing ma. Wattabi' lan anu ta sira Muhammad ma ing perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira mirabika saing pangeran sira. Maknane ma yuha ilaika il-Qur'ana tegese Qur'an. Terus Al-Qur'an anu badal saking ma terus maf'ul bi. Il-Qur'ana tegese kowe anut ing Qur'an. Inna wa sa'tamna wa fima klan perkara ya'maluna kang lakoni sapa ngakeh khabiron dat sing pirsa. Wa fi qira'atin nang sisi qira'ah bil faqaniyati klan titik dhuwur bima ta'maluna khabiron. Terus kira ayat kita, kira ayat asim. Wa tawakkal 'ala Allah. Wa tawakkal lan pasrah sira 'ala Allah ing atase Allah fi amrika ing dalam urusan sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah apane wakilan dat sing kena dipasrahi. Maknane khafidun sedat sing jaga laka maring sira. Lawa umatu matawi umate kanjeng Nabi ku taban ku anut tahu maring Nabi fidzalika ing dalam mengkono-kono perintah. Perintah kon anut pangeran, perintah ora oleh taat ning wong kafir, terus perintah kon tawakal. Wa ummatuhu ta umat Nabi ku takon anut tahu maring Nabi fidzalika ing dalam kono-kono kabeh kena khitab wae kulihi sakabehane dal. Maja ala orang gawe sapa Allah taala di rajulin maring wong lanang siji utawa maring wong sitok. Mingkol beni saking ati loro. Mesti ati loro, pikiran loro utawa asal loro. Mun sampean anut kula mon manane. Mingkol beni saking ati loro. Manane ati loro iku asal loro. Utawa materi sing master loro, materi sing pokok loro. Fi jawfi ing dalam jerone insan to jerone rajul. To jerone insan ya rajul. Rodan krana nolak alaman ing atase wong kala kang ngucap sapa manal kufari saking wong kafir. Oleh ngucap ngene, innalahu. Sak temne iku tetep keduwe wong. Wong-wong rajul utawa wong sapa wae kalbeni ana ati loro. Yakilu kang iso mikir sapa rajul bikulin kelapan saben-saben suci minggu masangking kalbeni. Sing sifate ati mau afdhala ingkang luwih agung to luwih hebat min akli Muhammadin dibanding akali Muhammad. Pun niku siji hukum. Wa ma ja'alalan orang gawe sapa Allah taala azwajakum ing pira-pira bojo sira kabeh Allah irupane aswad. Diam jatin kelan hamzah wa ya'in lan ya Allah I wa bila ya'in lan ana hamzah tanpa ya azwajakumul la tudzahiruna. Tudzahiruna atau tadzaharuna bila alifin kelan ta alif tadzaharuna qabla hak sedurunge hak.
Wa biha lan kelan alif wa ta lan ta asaniati kang kaping pindho tadzaharuna fil asli dal masali. Mudghamatan halidit kamno fidda ing dalem. Nah kira kita napa wa ma ja'ala azwajakumul la'i tudzahiruna minhunna. Nah kira itu mriki milah tadzaharu tudzahirun tadzaharun. Kok mikir ngono bareng Yesus. Serepot. Kulo nu sajine seneng mikir WhatsApp kan. Seneng nambah ilmu. Nek diulangno dadak bingung. Bingung sing diulang maksudnya. Tapi kira WhatsApp itu penting loh. Artinya penting itu nopo nggih. Kadang kita itu tidak bisa mendapati makna kecuali dengan kira WhatsApp. Misalnya gini. Nah umumnya imam teng mriki nak maca sebuti. Lasta alaihim bimusaitirin bisat atau sing umum. Sot kan. Nah itu secara teori itu salah. Salah itu ya salah teori ini, tapi riwayatnya bener. Enggak, nak bimusaitirin itu tulisannya sin, dhuwure sot. Apa tulisannya sot dhuwure sin? Apa ngisore? Sing bener. Sofa ora ahli masa abdul. Kowe tau maca no pas imam? Apal kowe cek tas mak. Enggak tulisannya nganggo. So, terus sini ning dhuwure sot nang isor. Tenane. Masa apa ge? Tidak. Rahum sampean iso maca. Mosok dhuwure. Sine ku ning dhuwure apa ning isore? Ya ngaji nganti subuh kan sing kuat. Muga sesuk beraya sing kuat. Sing tak ulang nganti subuh. Kuat lho. Sekali turu ditakzir. Lha biasa ngaji 4 jam. Nek pasanan kula ngaji bar isak nganti jam 11. Padahal jam 8 berarti 9 10 11 12. Tapi nganti jam 12. Ya sekali-kali ya pasanan ngaji bar isak sampai subuh ora usah sahur. Langsung mlebu swarga. Apa? Gak ono sini, Blas. Iya kira aku tak Quran Arab itu. Ndak kula terangno mawon iki. Bimusaitirin bisot. Iki maknane kan nguasai. Iku ning kamus, sampean goleki ning kamus munjid, cek kamus napa mawon. Madi saitoro ning sot itu gak ono kan. Kabeh ku bisin. Jadi sing maknane nguasai iku sin. Saitoro yusaitiru saitorotan. Wa musaitoron fahuwa musaitir bisin. Iku maknane nguasai. Tapi masalah Quran iku riwayatu Hafsin sangka qiraah Asim macane so. Akhirnya kompromi iku yo ditulis. So, tapi dikai mestine teorine iku sine iku ning isore so. Mergo gak terbaca. Teorine lho. Kaidahe lho, tapi aku ora roh. Nang penerapan ku karek kemenak. Misale iku kemenak wong kula niku ora kecelok wong alim ora berhak usul. Wong ora pegawai negeri. Ya nyoro kan, tapi wis ora apa-apa barang ngono ae. Saiki nak inna waha apa fa sing iku mangdal ladzi yukridu qardon. Enggak sing. Wa wahu yaqbidu wa yabsutu. Ayo saiki tulisane apa? So, sine dhuwur apa misal? Ning dhuwur mergo diwaca apa? Sin. Ya Mas. Lah iya, bocah kandhani wis tuwa aja bocah itu lali-lali Mas sepurane Mas. Ya dadi gunane kira asap iku nak kenek nggo nglacak soro. Saiki kowe golek ning munjid. Kira-kira ketemu gak materi bahasa toyab sutu bisa. Kira-kira ketemu to nganti mati ku. Ku sing maknane beber rezeki iku sin bahasa to. Lah lucune Imam Asim ku sing yab sutu ya mok sitok tok, liyane diwaca bisin walau bahasa to wa rizqa. Wa zadahu fil khalqi. Ah, itu saiki itu bas to aja. Apal ya aku. Senam. Nah. Tak warai dadi wong alim. Mau nak reso ngalim yo niru gayane wong. Dadi
Nah, iso soleh niru. Malahnya agak wiridan gede-gede itu niru wong soleh. Jadi ceritanya kalau wong soleh be mati. Ini cerita nyata kan. Sikon maca la ilaha illallah gak gendem malah gede-gede. Ono wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong soleh kok maca la ilaha illallah. Gede-gede. Terus ketika Rasido mati lalu kali ini Rasido mati. Cerita aku mau coba ketemu iblis nawani aku pas ngelak banget nawani minum. Jadi aku gedek-gedeki iblis. Seorang gedek-gedeki la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno gedek-gedek. Itu maknanya orang gelem. Menolak Tuhan selain. Terus pas illallah itu sakjane nak cara sebagian kaifiah iku la ilaha illallah pas tek iku ning kiri, janggute pas kenceng jantung. Tapi nak dike kaifiah ngono dadari. Ulama kaya aku nentang kaifiah, tapi yo ben sing ono kaifiah. Mulane dunya iku ben macam-macam. Nak mbok gawe aturan mari wong rupek. Tapi nak ora diterangno filosofine gede-gede karo karepe. Jadi iku resikone dadi ulama, tak warai iki dadi ulama. Tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyok gak sah. Kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terang nang kok wong ora ro filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya mana kayak gini, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem, termasuk musabbihah. Napa? Petunjuk, napa penunjuk? Bahasa Arabnya apa musabbihah? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina, ka'akidi salah satin wa khamsina. Kaya wong gawe angka pinten? 53. Wah, piye ulama oleh muni wong. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki telu, berarti 53. Terus pas muni illallah iku yuharriku, anjir hadise iku yuharriku, diubahno. Hah, rungokno. Lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i, ora kitab macam-macam mboten, kitab jek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yuharriku itu dari Imam Syafi'i yarfa'u sangka tengok-tengok diubahno. Mana diubahno ngatek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yuharriku ya diubah-ubah. Lho iku jek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo dubu-dubu, ana sing ngubah-ngubah diingkari. Woi kok aliran opo aliran? Dianggep aliran. Ana mubalek wong NU guwetinge kok. Mosok kok ditakoki omahe Zadid. Kok iso terus ngono. Iku kiai rapati iso ngaji. Nanti pidatone enak tapi ora iso ngaji. Nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf. Maknane yuhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge obah. Apa? Dihubung-hubung nang ngene. Lah bareng wis kadung. Lan ulama yo kadang kena kadung. Bareng wis kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya. Ya iku setan iku pengen godho tau khitam. Diubah-ubahno ben ceblok. Jare sing ora ngubah-ubah tok, dikono tok ora iso ceblok. Jare sing ngubah-ubah lha diubah-ubahno ora ceblok, meneh atek-atek. Ya kan gak ada. Tapi filosofi wis kadung ngono terus wong berusaha mencari pembenar. Temane dadi ulama iku ya repot. Nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Nak ubudiyah terus sawangane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak kulo. Jadi cangkemnya wis ora karu-karuan sak muni-munine. Wis penting ku Islam ku terjaga. Sing salah ben aku. Ane agak-agak ulama mlebu swarga. Engko dekne ora peduli mek salahe dhewe. Ben salah ra lah. Ben. Lha ono ulama ape mati ngene. Jenengan ape mati ben salah ra wis walakin la ilaha illallah. Lucune kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah ra wis sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah ndak piye no. Paling sepuro pangeran nak bareng. Nah, mun kula baleni malih tak ora nek. Saman saiki tak bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi, dikeloni bojone, diduhul.
Gak njen dalam bahasa fikih gak boleh kinaya. Wong wedok rabi didukhul mek sing lanang. Ngono. Terus dipegat. Idahnya berapa? Idahnya kalau dia tidak hamil, maka idahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah 3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu kuru itu 3 kali masa suci. Nah, saya ini misalnya ono wong hubungan intim. Misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, iku wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah kok ra haid kok nang dadi yo. Berarti haid kan bukti apa? Nggak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak dua anak, jelas anaknya sopo. Mergo bojo pertama megat, terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi anak. Dah, jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo bersihno rahim. Saiki ana cangkem elek takok ngene. Tak warai iki Mustofa. Ben ya. Nah Mustofa kan pinter beling ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki jam piro iki? 9:30 ya. Ya misalnya nyata 9:30 disukseni wong akeh. Bar 9:30 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan 3 bulan cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah? Wong jelas nggak ada mani, wong rum tahu dikumpul. Oke, masuk akal kan? Saya kira diwalik ini tak warai ya. Ben gue jadi Islam tenanan, pokoknya percaya pengiran rasa mikir. Saiki ku kawin jam 9:30 iki kawin. Ya napa? Kawin. Terus dikumpuli. Engko bengi jam 1 dikumpuli. Bariku terbang ning Jerman apa ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cah wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh, ngawur, kafir setengah kafir. Ayo. Istijima loh. Istijima tapi oleh medis divonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul. Tetap iddah gak? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono iddah. Nah, meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadi. Karena agama ini ubudiyah. Ubudiyah pokoknya pangeran ngedikan ya pokoknya sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirannya pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Makanya itu masyhur dalam gejolokan Imam Malik sampai Imam Syafi'i itu. Masyhur sekali itu. Imam Malik kan percaya ubudiyah, itu masyhur itu. Di kitab-kitab fikih itu masyhur. Gejolokan tapi ilmiah. Kamu Syafi'i kan Imam Syafi'i itu masih muda, kamu Syafi'i punya pembantu. Terus kamu suruh. Saya masih ingat betul contohnya itu. Iqla hadhihi sokhrota fa inna tahtaha dhahaban. Jeke watu gedhe ku grokak, ngisore ana emas. Semangat grokak. Terus sing sitok ana budak, mbok omongi pembantu lah cara saiki iki. Iqla hadhihi sokhra. Jeke watu iku grokak. Sing budak sing loyal mau muni kon grokak digrokak, ora ana papane lah digrokak. Jek ana emas cek ora ini perintah majikan. Sami'na. Kemudian kowe seneng di loyalitas sing ra roh alasane mbek sing roh alasane. Jadi Imam Syafi'i ya seneng sing ra roh alasane. Karena sing ra roh alasane berarti nurut murni karena perintah maji. Tapi nak sing roh alasane kok nak misale klak hadhi sokhra. Fa inna tahta hadaban. Cung buka yang mergo ngisore ana emas. Dibuka. Logis perintah majikan wong ana emas. Suatu saat dikongkon ra diberi alasan.
Memangnya ada apa kok disuruh buka? Kalau nggak urgen jangan dong. Mangkel lo gak kawulo sing ngene. Gak jawab. Lah mulane bodho iku ilmu tertinggi. Mulane aku nak ono santri bodho ora ro alasane pangeran iku cah pinter. Iku wis dhuwure fikih, paham. Makome wis kok roh hukume Allah tanpa perlu roh alasan. Samina wa ta'ala. Mulane kula mau ngilangi bodhomu karena makommu sak dhuwurku. Dadi kowe wis nglewati aku. Mau pokoke nurut ora perlu roh. Tapi umpama Islam digawa wong bodho yo rusak. Mergo ning dinggon bodho ku yo ngrusak. Tapi keminter yo ngrusak. Akhirnya ulama itu kadang ketok pinter, kadang ketok bodoh, gak jelas aja. Ya mergo mau. Ya tak contohno meneh. Iki rumono tenan. Ya ono Ki Fuad ono Mas Abu. Saiki kena salat sujud ning pangeran. Tak bedheki. Sujud itu cara madzhab Syafi'i paling resmi, kudu pirang anggota. 7 yaiku al-jabhah wal yaden warubbaten wal qadamain. Ya mane bathuk, tangan loro, dengkul loro, jamaah loro. Berarti di 7 anggota kan? Nggih, sepakat nggih. Kemudian ma'atahamulin yasir sedikit ditekan. Jari Imam Syafi'i parilane pengandiane umpama kapuk itu nganti kempes. Orang nganti ngecap mboten pengandiane ndak sampai seperti itu. Pokoknya umpama kapuk kempes. Oke, sepakat ya. Tapi cara madzhab Syafi'i yang lain, kaul yang lain masih Syafi'i. Sementing gerbadu enemplek senajan to tangane ngrongkong utawa apa rubatan mah basa Jawa malah bingung. Apa dengkule ngongkrong iku sak. Sementing bathuke sujud. Mergo sujud yang seperti ini wis ngesahno murtad. Saiki misale ngene. Ana Zaid sujud ning berhala. Untuk sah dadi murtad iku syaratnya 7 anggota puasa. Lho, kowe tak warai logika, bocah kok diwarai cerdas kok ora gelem. Apa kowe wani muni ngene? Ora sah iku murtate, mergo sujude iku mau. Wani iki muni ngene. Ayo wani to. Sah gak murtate? Nah, tapi padha ono sing pantange. Lho taat mbek maksiat ku beda. Kowe nak sedekah, misalnya aku sedekah ning rugen, syaratnya ditampa pangeran kudu ikhlas. Nah iki aku sedekah ning lonte. Syaratnya ikhlas apa langsung ditampa mbek pangeran, maksudnya dicatet maksiat. Mulane ono ulama itu ngomong ngene, ya rada nakal tapi bener ya Allah jenengan pun sae. Nah apik ku dilipat gandakno 10. Nah elek mek ditulis sitok. Tapi masalah sitok tanpa syarat ikhlas ya Allah. Maksudnya maksiat ora ikhlas lah ditulis. Paham tak Mas? Bocah mesti warai kok ora gelem. Paham ta ora bocah? Ya taat. Kowe salat sedekah nek ditampa kan tipe 10. Tapi syaratnya kan akeh sing dipustakono halal. Ikhlas. Ndak ada kebutuhan yang mendesak. Misalnya anakku kok ning UGD emergensi, aku sedekah ning rugen kan gak dilem pangeran. Bocah dimicak kriting lali anak. Kan malah aku disalahno pangeran. Akeh syarat. Tapi nak salah ono syaratnya gak. Langsung tompo lah iya mulane salam potensine luwih akeh timbang apikmu. Mergo mesti di ACC salah iku gak. Salah ora ono syarat ikhlas. Aku nyolong gak sah ora ikhlas. Tulis. Wis sedekah ning lonte. Wah aku mau ora ikhlas kok. Wong niatku untuk timbal balik kok. Oh ora iso tetep. Tapi nek sedekah ning ruhin terus memperbudak ruhin gak sah. Berarti kowe niat memperbudak transaksi ona. Lah anak ngono potensi salah ambek apik makin. Mulane kon tetep istighfar aja kok pepeh. Wah apik tulis 10 dikelip 700. Wah akeh poin kuwi. Elek mau ditulis. Tapi sitok mantep iki. Sitok dadi, probleme iku. Paham to ora? Mulane hati-hati mbek sitok kasil iki apa? Iki ngambung wong wedok ora bojomu langsung haram, langsung sah mak. Siap. Tidak kami sedekah terus. Tapi dengan harapan cah iku mbok wahyu ora mesti ditompo. Dadi dene kene lho. Ngamal apik bener gajarane 10, tapi syaratnya iku akeh. Ngamal elek
Padha pinter. Gak maksudnya aku ngelingno. Padha. Iso wae nak kanggo taat, sujud itu kudu bener 7 anggota, tapi nggo murtad. Bathuk tok wis sah. Murtad telah sah. Saiki nikah tak contohno ben sampean ngalim fikih. Senaga ya bebo alim. Pokoke tak didik bebo alim. Nikah itu kan mengikat. Akdu ini maknanya tali, mengikat. Syarat saya bi waline cah wedok, 2 saksi, ijab kok. Mergo naleni lu ya angel. Jajal nak megat. Ki megat ning kamar dhewean sah to. Sah gak ono seksine. Artinya ngene lho, ibadah dadekno mek ngudari. Gampang. Wis salat takbir kudu aurate ketutup, sesuci. Nape ngesahno meneh. Janjuk rugen batal wis. Mergo ngomong rong huruf iku wis ada lalau apa ngono. Melengak sak dadamu ngalor to ngidul wis. Batal. Akhir ulama berdebat. Makanya terus yangel ngaji. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke enak pangeran dawuh sami'na. Bukan pangeran senengane jajal. Sama ra iso usul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng lubul usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene. Hak bahak jeke bulan niku ceblokno. Jeke menek langit atau menek srengenge. Aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kayak nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kapan ra iso. Dikokno. Iku ngenyek. Kon ya sok jek munggah srengenge utawa munggah bulan. Siap Gusti. Bareng ra iso buka. Bareng ra iso munggah. Lho ora iso kula pergo jenengan, entek kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tau ngutus sebutin niku tenggene akhir surat Baqarah niku billahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman iku. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete ati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin, kita enggak mungkin jaga gumrejete ati. Misalnya orang ayu liwat, Masya Allah, dan ini orang jadi bojoku. Wes pokoknya terus roh bojomu liwat, Masya Allah, amit-amit. Pokoknya kabeh gumrejete ati. Apa kena apa? Bisa. Ibu sahabat terus ini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ulu sami'na wa ta'na. Wes kowe ora mampu lah, ora masuk akal lah pokoke muni sami'na wa ta'na. Kowe aja koyo Bani Israil ngerti dikongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa? Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, itu Allah wis batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaikal masih. Terus langsung dibatalo pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah, anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan ngunggahno aku ning pangeran butuh aku muni siap. Berhubung aku ora nabi, wis rasido. Penting aku wis muni siap. Tapi nek muni ngene, apa mungkin Gusti pikir yen to ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben usul fikih ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat.
Wa idz qala rabbuka lil malaikati napa inni jailun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi iku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha mayufsidu fiha wasfikut intima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gusti masak manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah. Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin di sini Jibril, aku sering kampanye, itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar, gak mungkin ngomong seperti itu. Dari Imam Qurtubi. Sama delok teng tafsir, kula setuju. Mosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini. Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jarimu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau. Bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau nggak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau nggak pernah salah kok meni. Yang benar saja. Masa manusia jadi paham ya Mas? Paham ya? Makanya Allah tersinggung. Ini a'lam mahus. Kowe roh apa? Masyhur nih gue riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rodo Israiliyat. Ono malaikat dijajah kira Harut Marut wakila siapa Zahrah atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahrah. Wes bareng malaikat kalah debat, saya ingin ngene wae. Menungso iku salah-salah gue tak gawe banyak tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek pangeran terus saiki disuntik sahabat didono ning bumi. Rawong adus itu langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pengiran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pengiran dadi Zahrah. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai sahabat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai sahabat. Mau seru lah, mau manusa iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok ngono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku alam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luweh apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah jalalan iki teko misalnya ning ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bara mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden yang datang itu disebut. Nggak misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalan ini, tekon yang acara. Tentunya jodohin mati, jodohin mantu lah misalnya.
Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan ruhin Gus Ba ya orang. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangkana aduwal di Jibril. Quran dia nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iki maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Enggak pinter tenan dong di batin. Yang jadi ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Enggak mungkin malaikat spesial ini di gelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan enggak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Bermanusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asr innal insana lafi khusr kowe ngebon. Dadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya. Pokoknya enggak gemblengan. Kok pinter ini. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima. Mosok malaikat terpelajar kok. Protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusik. Mengenai ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusik fiha wasik. Tapi apapun itu, yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoke nek Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Samina wa ta'na. Kayak tadi, kowe bayangno kowe ki dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng pokok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku penjupo dhuwit. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwati gak ngene majikan." Dia apa buruh ngono. Mangkel gak? Mulane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodho-bodho iki. Ya mulane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodho. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham disamikna. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodho. Itu nikmat yang luar biasa. Lha iki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodho mergo jenis bodho sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodho. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Enggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tau kumpul, Gus aku ora tau roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan mau ngajak hukum, nang ajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al walad lil firas pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone seloro setruk. Nek omah tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul kaliane setruk sapa nek. Nak gula aja iso. Waduh. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone. Wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo, oke aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoi. Lalu wong liya iku sapa?
Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan potensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau, Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raroh Gus Nai. Lah ya podo raroh ya ada anut aturannya Allah. Pokoknya gerak anak itu ke anak ibu jone. Cek mungkin ya mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal kok. Ya soal ngono agama iku gampang al-walad lil firas jare nak dawuh Nabi pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, mentalnya nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Zaid? Raroh Gus. Lah iya berarti kira raroh ya bodoh. Akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh. Ini anut wae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ana bapak resmi ana. Mulane nek dadi wong alim. Lah iki buta wong alim iki nek wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh patirku terus kalah nek debat. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentalnya nakal lho kan? Panjang, padha ora royo. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firas. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak critani ben sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya pada awam ya maksudnya. Anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku dibojo ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sama. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa sekali. Hilal apa takok ora wani. Ngongkon wong. Saling ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan. Sing Mustofa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Rugen itu gak apa-apa. Manane amin Rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki. Ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al-bayyinah wa illa khudda ala dhuhri. Kowe kudu diseksi apa? Nek ora kowe sing tak jilid jare dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu seksi papat. Nek ora ketak tuduke dhewe. Ya mon par Nabi. Saiki pinter. Kalau golek seksi papat sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Yes. Tapi Nabi jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon, ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nah tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung muga-muga sing dicoba iku ora kuwe.
Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Nek sampean ngerti beragama maksudun be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu podo roe cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Lan buktene nak bodoh-bodone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi dari hilang. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewi. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal. Dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mantel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mantel kondo Nabi. Bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan. Dan istrinya kacau enggak tatanan Islam, enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi memang bodoh penting ya. Pokoknya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sing penting niate samikna batona. Sing kadung pinter mikir hujai pangeran. Jadi kok bodoh-bodoh ning swarga. Aku ning jero kene teras pokoknya ketemu. Kok ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngomong lagi. Singkat cerita terus Nabi disolusi ini. Hilalnya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu pipi hilal. Nah, hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina itu gak fair juga. Nabi gak bisa dong sebagai hakim harus nunggu saksi 4. Tapi hilal kan sajane disolusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang karek megah. Kalau apa melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuh ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anak wong kula ora rumangsa. Ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar Hilal mire ngendikan itu ke sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Dong. Jaya delok. Nak bentuk bokong pertama disebut itu bokong. Ingka nawasi al-yaten al-yat bokong. Nak anak iku bokonge gede. Ahmasas sakon sing wentise ngene. Pokoknya menyebut sekian kriteria. Ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anak ingin berarti anak Hilal. Singkat cerita, anak lahir itu persis raine demenane ora kaya raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon yo wentes yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo. Betis. Ya cara Jawa wentes. Ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasas sakon Adlajal ainen ada 3 mbek mripat
Gue pernah disebut pokoknya bokong, betis, mereka. Singkat cerita anak lahir itu persis koyok demenan ya kok angel teman. Kok enak bahasa awam. Murah nabi wae ura-uran rapopo. Wajib bener kan nabi. Cuma itu ini cerita bil mana kesimpulan. Terus nabi dia solusi. Ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran entah ini. Tinta ini terus turunlah surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat li an surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatim billah. Innahu laminas shadiqin satrus. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal Hilal saiki pangeran wis gawe keputusan, nak kue megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kue, bojo celuk ning masjid. Karena dulu gak ada kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen, napa? Mulane darane masjid jamek, multifungsi di sik manane jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid. Nak modhoki tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawone daleme Nabi kecuali ditimbali. Kalau nukuke yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nek ini benar. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi in kana minal kadhibin. Pokoke si cara saiki siap sabar berdak atau siap di tabrak truk, gue orang disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, dulu dari loro jadinya. Nah, perngono ya, bon, lah sing wedok itu aja nih main insaf. Baru ngerti Hilal PD begitu, sing wedok main insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin. Wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusé. Nah. Terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wawahi sampai 4 kali ya. Wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan gabak, podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes, furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara selama-lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama gak berani kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah suudon alwalat lil firas pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin lanang wis setruk sekian tahun wis macam-macam gak mungkin bisa munggah kok ngono parang opo opo mikir ngono barang suudon kok hobi wis muni ra roh ya aman kowe sampeyan ketemu pengiran mosok ditakoki jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngono takokan ngono ora dadi takokane pengiran opo pikir mane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lah iku disebut lasta alaihim bimusaidir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun enggak diberi otoritas. Emang balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal enggak dikasih otoritas.
Yo mau dikei hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya gue mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuaco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedang barbar lah, yang penting. Itu yang penting apa? Ya ono sing cangkem melek takon, gue lagi nanti pas selesai. Nak di video Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng ya gue roh gambar ngono, aku gak ngono kurang ajar. Cek seneng ya gue roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa, lara kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wes paham ngono. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik. Sing nopo? Pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayo. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Ya wong kok pegane nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lah apa ngiceng wong. Dadi kemungkinane iku. Oke. Maku yo mantel hukum sing ra jelas gak dilawan wis. Paham ya terus. Ben sampean tau ngaji fikih ya. Dadi ben tau ngaji fikih. Dadi fikih itu babu al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo? Lihat. Itu surat anu yang disebut surat An-Nur. Surat nopo? Yang terus nama itu. Dikaulil wahidi kelan pengucape wong siji masalan kelan umpamane liso jadi maring bojone wahid. Anti ali ya kadorimi. Anti utai sira ali yang atase ingsun. Iku kadorimi kaya gegere ibu ingsun. Umahat. Dadi kula ngaos namun niki mengke dalu kula langsung wonten acara keluarga terus mengke dalu di kalian apa jam 3 kula mulai langsung. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Fi tahrimiyah ing dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono zihar. Mergo li ati dzalika krana kaitunge mengkono-mengkono zihar fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah diitung tolakon ing tolak. Wa inama tajibu yang mestine wajib. Di kelawan ikilah zihar apa al kafaratu kafarah bisartihi napa bisartin. Ono hak napa? Bisartihi kelan syarate wujubil kafarah. Kama den perkara zikra kang mesti disebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati. Nak umume iki mriki maca mujadalah apa mujadilah? Umume. Ndak boten surat mujadalah atau mujadilah. Mujadalah iki. Fi suratil mujadalati dalam surat mujadalah. Nggih sakjane niku normale iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya wis melok-melok sing umum wae. Ben melok caru ahlil jannah. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti. Riyen zaman jahiliyah, iku nek ana wong kok muni bojoku Dik kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung kok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Semono. La haulah binti Sa'labah wonge ayu. Serasa tak critakno jorok-jorok wis. Wonge ayu. Mestine wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke walhasil iku pas salat sujud iku mergo barkat mbok piye sing larang teko tertarik. Tertarik gak iso ngempet
Jaluk. Itu juga cerita. Ya harus bayang dong. Nah wong Jawa kan gak pati hiper pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging tadi kok coba bayangno. Jadi aja ngempet sedih lah wong Jawa iku ya wis melarat pakanane mendoal, pikirane utang. Wis ra ngarah hobi ngono iku wis minat iku berkurang. Wah. Paham kan? Kok coba bayangno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging. Ora ana BPKB temangsang. Iku pikirane. Dadi ojo pikiran. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan. Saya ini kan peneliti kitab. Nate melihat, kula kan gadah TV parabola. Angger dalu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kula kan iso basa Arab. Sampeyan iso menawa mara ketara. Ini kisah nyata ini. Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Dorroh, maru bahasa Arab dorroh. Lima ada latuhiri nabi dorotaki. Jadi kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu sama poligami bojo kedua madu. Cara Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Loh kok aneh? Penanyanya tuh wong Indonesia, wong ini gila, menduan di sini. Menduan tempe, terus sampai apa? Urapan ini, orang ini, lalapan bau. Gudangan apa? Gak sing iwake. Ote-ote. Ora lho, iso-iso lho wong Jogja mana kok gudangan. Lawe yo. Gak iwake lho. Mendoan ya, bawaan ya. Ngono kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya itu tidak kuat melayani suaminya. Karena pakanannya daging mau apa? Supaya dia tidak korban sendiri nyuruh suaminya tuh nekal lagi. Jadi dia tidak jadi korban hipernya. Ketika kedua cocokan mbek sing pertama. Ya ngono sekolah binus. Akhirnya makanya mereka itu senang. Kang Jawa kan ora. Kudu sitok seminggu bisa. Mendoan mbek utang. Kowe iku wis meruntuhkan. Wis ora usah takok jero-jero. Sementing kamu mau mendengar beda. Mulane kok takut wong Arab bojone akeh tenange. Lho sing ngongkon sing wedok mergo mah dadi korban sendirian. Mulane ngaji ben aku kok ning TV parabola Bu. Ya sing lanang melok wawancara guyon. Dadi beto. Mulane mau salat ngenteni pirang menit ora sabar. Pas sujud tuh wong ning gone ning riwayate iku fasa jadat fa'a jabat ajizatuha maksudnya roh bokong itu tertarik langsung ngajak si wedok ragil lemas lagi bar sholat gitu dijak ragilem tersinggung coro ngarap di sini tersinggung anti alia kalau nak ngono statusem koyo ibuku ibu marah yang tertinggi dijak ragilem itu nah singkat cerita barang wis kadung muni ngono wis bar sholat wis wayahe tampil dijak agak gelem, padha ora gelem. Mergo nganggep ngono iku tolak ngono sejarah. Paham ya? Wah, susah. Padahal sekadung tuwa maksudnya wis anak akeh. Sing wedok iki rada jorok. Jorokku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, ya Rasulullah saya ngalami gini-gini. Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Ora koyo wong saiki ra iso-iso disah-isahno. Nabi buatan nak dereng enten wahyu nggih. Mental. Ya Rasulullah saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiya sayun aku rong tok wahyu. Entah ini ae. Tapi kula pun kepengin kumpul malih ora iso, wis kadung dihar ya ora iso kumpul sik. Akhirnya khaulah bojone gak trimo. Mulane bolak-balik wedok ujos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Jadi Nabi urung tau dibantah wong lanang, bantah wong wedok tau. Dilabrak. Wah, kowe lah marani ya Rasulullah. Jare jenengan darani dihariku tolak. Ya kanjen hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelum Islam. Ya Rasulullah. Kula niki wong wedok. Nasar tulah hubat nih.
Nasar kula gelar weteng kula sing apik teng dene dik. Wis dekne ngentekno ayu, wa akala sababi ayu kula dientekno mbek bojoku. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ra bojone, kok enak. Nak anak kula di rumah dekne, do sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat anak. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ra di dhuwit. Sing jelas hukume aja tolak. Nabi gelem abrek. Nabi wonge jujur, nabi apian kang ora kaya mubalek terus ngomong hukum ora ahli-ahline ngomong. Nabi mboten kersa. Ya wis ngono sih, pokoke sementing aja kumpul sik ora ono hukume. Ngono terus ngantek pentel terus ujug Nabi mlebu kamar. Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan. Jenengan tak lapor pangeran kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak apa? Wakil sujud. Sujud ya Allah, bahwa zihar kayak tolak itu tidak fair. Pangeran diterang loh. Ini yang wedok kacau. Mulane kira dilawan bojomu pangeran dilawan. Pangeran wes parah wedok parah. Sujud dongane ya Allah ini hukum enggak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Bareng-bareng sujud nangis tapi wonge ikhlas. Jibril turun ning Rasulullah nurono surat Mujadilah. Manane Mujadilun wong lanang gak, tapi Mujadilah wong wedok sing mbadoni Kanjeng. Akhirnya pas cawe itu sowan Nabi mau main sembuh. Qad unzilat fiki. Wis diturunkan kowe ayat iki. Qad sami Allahu qaulallati. Dadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah qaulallati ing pengucape wong wedok Tujadilu kasing bantah kowe. Fi zaujia ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone nglabrak Rasul, gak terima nglabrak pengiran wong wedok. Lho mujadilah maknane mujadalah debat sing kasar maknane. Mboten musyawarah, Kang redaksine pengiran madoni, mulane iki Jawa maknane madoni. Madoni ku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngabrak. Wah, akhirnya terus dihar dibatal bahwa dihar itu tidak tolak. Jadi berjasa ini. Nah, terus singkat cerita, wong iki sepuh. Khawlah nu akhirnya sepuh. Masyhur ning riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin niku mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khawlah wis tuwa, wis renta, wis bungkung. Kontane Umar dicekel khitam yo kendaline. Nggih, kengkange tali kekange. Umar dikandani ku dilu. Itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak ngomong ora iso ngakhiri. Iku sekolahane pun. Iku ora wong Indonesia, ora wong Arab. Iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh apen entek wektu dhuwur, santai meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge dhuwur nganti meh entek wektune. Yo anggape jam 11 sampai meh jam 3. Wah, pasukane ngamuk. Piye Umar. Akhirnya bareng dhuwur ngapunten gini. Entek asar. Apa asar? Entek dhuwur. Ngapunten gini iki kula dereng dhuwur tak dhuwuri. Mengke terusno. Roh sopane ngono pasukane Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur jeneng. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khawlah yang ketika protes didengar langit 7. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat dari langit 7 rungokno Khawlah kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno santai omongane. Gitu. Lah melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umume wong maca Mujadilah ya aja keminter, harus biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodho. Agak tak ewa wis melok bodho. Kula kita pinter ya pas mulang iki, bar iki wis bodho menes. Wis mergo mau kepengin mlebu aksaru ahli jannah napa? Jadi akhirnya napa? Budi ngendikane pangeran wa ma ja'ala azwajakumullah itu dzahiruna min gunna napa? Ummahat. Jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan tolak. Kama koden berkorot dikrokan dan disebut apa? Fil mujadilah atau fil mujadalah. Ini dalam surat mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi samilah. Mujadalah lagi sama. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah qaulallati tujadilu. Tujadilu kang bantah sapa lati. Berarti isim fa'il apa?
mujadilah sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai ente lafat atiya jam dai wa utai dai ku man wong yut akang den undang sapa man liwiri abi maring nisbat liyane bapak iman diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri abi. Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan hakikat. Ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kandung ora iso. Dalikum te mengkono-kono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh bi afa itu lan cangkem-cangkem sira kabeh. El Yahudi tegese wong Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kalau padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kai Zainab bagi Zainab. Cinta Jahsyan kang dadi anake Jahs. Alati kang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin Harisah. Alati kang tabanau kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu di bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune. Napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak muleh nikahi bojone Hasan misalnya ku anak kandung. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung. Napa? Wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus budine kalau pada komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at abnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali. Hubungan musaharah ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total apa mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorono hum ing Yahudi lan munafik sapa wa taala didzalika dalam kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing dawu sing hak. Didzalika ing dalam babakan mengkono-mengkono anak angkat lan zihar. Maksudnya fi zihar lan wa fit tabanni. Maksudnya zihar ya dibatalo ora setingkat tolak, tabanni ya dibatalo enggak setingkat anak kandung. Wani hati-hati ya, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur ya. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu hanya pegang orang lain apa pegang bapaknya. Berarti wudunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, umur balik salim mbek bojoku. Batal nggak? Batal. Dia kira nggak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya, Les. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, napa? Misalnya kowe ngeranti anak, tapi arani iki anake iku. Tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge utuhum li abaihim wa aksatu intahu. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong, lah nek tak omongi kok tersinggung. Ora usah iki hukume pangeran mesti luwih Mas. Saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, aku pengiran luwih napa? Mas. Mulane kula nu keras sekali masalah hukum-hukum tadi misalnya itu potensi masalah batal wudu. Belum potensi nak cah iki ra roh nyongkone anakku, nanti nikah sama adiknya. Karena adiknya enggak kumpul. Kula nu nate diceritani santri kula Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini.
Ada anak kecil itu lelaki, tipe anak angkat orang Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran becah Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang nganterkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia nganterkan kakaknya. Duduk rumah dia, wah aku kenal. Koyoknya aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika nganterkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya Cah Bojonegoro pacaran Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan? Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik. Bertahun-tahun dia kalau mau ke masjid salim. Ya kan? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li abaihim harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkolis. Engko anak gede tak kandhani, nah saiki tersinggung. Enggak usah begitu. Hukumnya Allah pasti yang kok masalah faraid, lidzakari mislu hadzil unsayain itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan tuh yang calon ganti bapak harus warna nabi. Ya Pak Sari itu. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender dulu itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1. Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggo warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggo apa-apa mletene ra karuan. Saiki misale cah wedok diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggo apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridotam minallah. Dadi apa wis pirsa nak faraid ape digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu mbok kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Fakih ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah ra pirsa pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid ya wis ngene iki kowe ora roh ndi sing mas. Aku itu pangeran, aliman hakim masing lebih. Mending dewe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah mangsamu kesamaan gender sing ngomong di wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu, macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ra ono bedane. Mereka berpikir gitu pancen adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan cekak, sing lanang katokan cekak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wes macake ra padha mbek sing mana-mana. Nak goblok kok jajak-ajak. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah wah. Ajak-ajak. Aneh-aneh. Jadi pangeran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan idza karim salatim tan fa in kulan sa'an fokusna ini falahuna sama tarak wa in kanat wahidatan falahan sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah anak podo-podo ra roh samina wa ata'na. Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya enggak apa-apa. Misalnya cah wedok sering ditukokno dolanan. Tak hitung biayanya itu podo. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng wis pokoke calane. Cek wedok sampean warisane sithik mulai cumi wis larang. Lah kalunge larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo.
Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis modele ora terus. Nek wedok tukangnya mboten purun iki. Terbaru terkini. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis kono gedene warisane padha kan gak. Lah Allah eling kabeh. Lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Lan Allah wis pirsa nak Faro itu digugat iki. Mulane ngetikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, aku ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling man. Mulane sebenarnya apa samina wa nurut aku. Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut beda sing kuwi langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabanau kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa agza mongko ngorohno hum ing wong akeh sapa wa taala wa hu ta'ala. Fi dzalika ing dalam mengkono-kono tabani lan apa? Dihar fi hukmit tolak ya. Jadi rujuke fi dzalika fit tabani lan dihar fi hukmit tolak. Wa hu ta'ala yaqulu dawu sapa wa taala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalam mengkono-kono kabeh. Nah, mboten nggih. Fa'adza bomo fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak. Wa ta'ala yaqulu dawu sapa taala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabani lan ibtali dihar fi hukmit tolak. Maknane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum dihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak. Wa ta'ala yadinu juna sapa taala asabila ing dalan sabila hakik ing dalan. Ini kula waca ini sak paket mesti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Utuhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim to huwa tidak li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adalu tekse luwe adil inda wa mugi Allah. Saiki fa ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa? Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fiti ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak. Karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat, batal kalau dia lelaki. Kalau dia perempuan salim sama kamu, panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum. Misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula yo ora ponakan kula kabeh. Angger ngundang wong luwih tuwa yo. Le. Susah ya apa? Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cak wayu menarik. Ngundang Mustafa yo le. Gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane. Mesti aku yo ora ikhlas kuwi. Lah tapi yo supume ngono angger tuwa yo. Engko misale Rukin wis manen, Mbah. Semono iku apa terus putune? Kan ndak. Ya iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoke nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae banu iku cara Jawa udah lek takde. Pokoke dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Lah soal kok tapi kok tersinggung ra di bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, undang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas nara paham. Tapi ya mau nara paham terus jadi mau ambil jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum.
Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya diceluk anake paman. Misalnya jak cilik ini gitu. Fatuhum bima datil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun ma'fa'na telah jumlah Ibnul Ambal makna di dalam tahrifu nasabah sasin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis man, paman to lek. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah taala undang fa ikhwanukum fiddini wa mawalikum. Misale istilah disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasanya kowe nak ngundang anake paman, lek kan? Atau akhi anake dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono niku. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wale salah ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh apa junahun dosa. Fima ing dalem perkara asta tukang salah sira kabeh bi iklan ma fi dalika ing dalem kono kabeh. Manane fidya tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fi mata pene dalam perkara tak amadat kang diarep kudu hukum hati-hati sira kabeh fi ing dalem ma wa huwa utawi mata amadat iku badan nahi. Wis sing wis kliwat yo wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki nek ana wong mek anak angkat, nek sampean keluarga atau tangga wis dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepukso kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut wala kimata ammadat qulubukum fihi wa huwa ba'dan nahyi. Saiki bab sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa kufuran akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa mami kaulikum sange ngucap sira kabeh qabla nahyi sedurunge pencegahan. Rahiman tur akeh welase bikum lan sira kabeh bidzalika ing dalem kono badan nahyi.